Selamat pagi anak-anakku semuanya yang Ibu kasihi dan Ibu banggakan. Anak-anakku kelas 2A yang cantik dan ganteng. Tetap sehat ya anak-anak di rumah, tetap semangat untuk belajar. Mari kita mulai pembelajaran kita, yaitu mata pelajaran bahasa Jawa Piwulang loro kegiatan padinan. Nana, sebelum kita mulai pembelajaran ini, kita berdoa dulu ya. Menurut agama dan keyakinan kita masing-masing, berdoa dipersilahkan. Doa selesai, kita lanjutkan materi bahasa Jawa Piwulang loro kegiatan padinan. Kompetensi dasar yang akan dicapai dalam pelajaran bahasa Jawa 1.1 menerima anugerah Tuhan Yang Maha Esa berupa bahasa Jawa sebagai bahasa ibu. 2.1 menunjukkan perilaku bertanggung jawab, disiplin, dan percaya diri dalam mengungkapkan keinginan pendapat menggunakan bahasa Jawa. 3.2 memahami teks pendek non-sastra tentang kegiatan sehari-hari. 4.2 menceritakan kegiatan sehari-hari secara lisan dengan ragam ngoko. Kegiatan siji. Sakwise sekolah, bocah-bocah padha duwe kegiatan anyar kang adeg. Saben dina tangine kudu luwih esuk. Adus reresik awak, salin, sarapan lan budal sekolah. Mulai sekolah, kejaba dolan bareng karo kancane, uga kudu sinau. Piwulangan ing sekolah dibaleni ana ing omah, mengkono saben dinane. Ing piwulang bab loro iki, bocah-bocah diajak sinau bab kegiatan padinan sing kudu kok tindakake. Ayo padha digatekake kanthi temen. A. Mangerteni kegiatan padinan. Nomor 1. Rungokno wacan kegiatan padinan. Bu guru sing maoske yo bocah-bocah nyimak kanthi temen. Ira-irane judule wajibe bocah sekolah. Aku saiki wis kelas 2. Aku bocah sregep. Jam 5 esuk wis tangi. Nata paturon banjur adus. Ora lali sabunan lan sikatan. Sakwise salin seragam, aku sarapan. Budal sekolah bareng ibu tindak kantor. Jam 7 bel muni, bocah-bocah padha baris. Mlebu kelas diulang bu guru. Ing kelas padha nggatekake wulangane. B. Nyeritakake kegiatan padinan. Judule Aku Bisa Mandiri. Jam 5 esuk aku wis tangi. Aku nata paturon banjur adus. Aku ora lali sabunan lan sikatan. Rampung salin aku sarapan. Kabeh tak tandangi dhewe. Aku wis bisa mandiri. Budal sekolah bareng ibu. Ibu tindak menyang kantor. Jam 7 bel ditabuk, aku mlebu kelas. Sinau diulang bu guru. Aku sregep sinau. Nomor 2. Niteni utawa ngidentifikasi kegiatan padinan. Kegiatan padinan iku ana 3. A. Kegiatan ing wayah esuk. B. Kegiatan ing wayah sore. C. Kegiatan ing wayah bengi. A. Kegiatan ing wayah esuk yaiku kabeh kegiatan sing ditindakake ing wayah esuk, kayata tangi turu banjur nata paturon, adus reresik awak, ora lali sabunan lan sikatan, salin seragam sekolah, sarapan, mangkat sekolah, sinau bareng kanca-kanca lan bu guru ana ing sekolah. B. Kegiatan ing wayah sore. Kegiatan ing wayah sore yaiku kabeh kegiatan sing ditindakake ing wayah sore. Contone, dolanan sepeda-sepedaan karo kanca-kanca, bal-balan, layangan lan sak piturute. C. Kegiatan ing wayah bengi. Ing wayah bengi bocah-bocah padha sinau.
maca, nulis, ngitung. Banjur nyawisake jadwal pelajaran kanggo sesuk. Lan biasane padha nggarap PR saka bapak utawa ibu guru. Sadurunge mapan turu, sikatan dhisik. Lan mapan turu supaya bisa tangi esuk lan ora telat mangkat sekolah. C. Njritakake kagiatan padinan kanthi basa ngoko. Nomor 1. Kagiatan ing wayah esuk ing omah. Contoh gambare. Ana 11 samping. Aku saiki wis kelas 2. Jam 5 esuk aku wis tangi. Nata paturonku banjur adus. Ora lali sabunan lan sikatan. Kabeh tak tandangi dhewe kanthi senenge ngati. Aku saiki wis bisa mandiri. Iki bocah bubuk tangi turu, sikatan adus. Nomor 2, kagiatan esuk ing sekolah. Mlebu kelas iki contone. Baris dhisik ya ibu guru dampingi anak-anak. Bel muni jam 7, aku baris ing ngarep kelas. Aku diulang bu guru. Aku diulang maca lan nulis. Aku sregep sinau. Wayah ngaso ing sekolah. Jam 9 aku ngaso, aku dolanan ing pelataran sekolah. Aku dolanan karo kancaku. Aku ora jajan. Kancaku ya ora jajan. Kabeh ora jajan. Amarga wis nggawa sangu mam lan ngombe saka omah. Mulai sekolah. Aku mulai sekolah jam 1 awan. Aku mulai karo bapakku dipethuk numpak sepeda motor. Tekan omah terus salin. Bubar salin aku mam. Sawise mam aku ngaso sedilo turu awan. Nomor 3. Wayah sore ing omah. Saben sore aku dolanan karo kanca-kancaku. Aku dolanan ing lapangan. Aku seneng dolanan bal-balan. Yang bocah lanang bal-balan nih cah wedok dolanane beda maneh. 4. Kagiatan bengi ing omah. Jam 7 aku sinau maca lan nulis. Aku sinau dikancani ibu. Aku mapan turu jam 9. Cukup sakmene piwulange ibu marang kowe kabeh anak-anakku murid kelas 2. Mbok menawa katerangan ibu ana ing sing durung dimangerteni, anak-anakku bisa buka buku Wasis Basa Jawa kaca 19 tekan 30. Mengko ibu arep maringi kowe tugas-tugas PR sing perlu kok garap ing omah. Pitutur ibu tumrap kowe kabeh, sregepa sinau. Aja lali nggarap tugas-tugasmu. Ketemu maneh ing piwulangan anyar. Matur nuwun.